Halo guys, ketemu maneh karo aku. Wis suwe yo ora tau nge-vlog. Piye kabare? Muga-muga apik-apik ae yo. Nah, kaya biasane dina iki aku ameh nge-vlog goleki dolanan ya. Nah, iki wis tak siapke wadahe. Saiki karek jus goleki dolanane. Oke, yuk let's go. Wah, iki langsung oleh, guys. Apa iki yo? Oh, iki sing jenenge pop it kuwi to. Oh iya pop it. Heeh. Bentuke love. Nah, warna-warni. Iki cacile iki biasane senenge ra karuan. Yo ora? Jelas ta ya. Wes ya dimasuki kene. Plung. Lanjut maneh. Muga-muga oleh akeh ya. Oh, iki ono maneh iki. Apa iki, guys? Ayo dicoba yo. Wah, iki jenenge helikopter. Nah, iki jenenge helikopter tapi baling-balinge uklek siji iki, guys. Oh, kira-kira kecandol apa iki yo? Wes tekek kene ya. Plung. Nah, oleh loro dolanan. Lanjut mana yuk? Go go go. Nah, sit. Apa iki kuning-kuning, guys? Iki jenenge bedil alias pistol. Tapi kok yo ora muni yo. Wis bedile gudine rambung ini ya. Mantap, guys, jenenge mbak yo lor iki. Wis tak kene ya. Oleh telu dolanan. Lanjut mana yo, guys? Wis, iki ana maneh iki, guys. Jomplang ini iki rodane monggo ndhuwur. Oh, iki ame coplok rodane iki, guys. Nah, iki jenenge gerbong kereta api. Gambare apa iki? Thomas ya. Oke, dilanjut maneh ya. Ayo dilanjut maneh ya. Ayo wangi, guys. Mbok menoleh akeh dolanane ya. Cuset. Wis. Dududu. Iki ana maneh ya, Bang Abang. Apa iki? Iki jenenge mobil balap iki ya, mobil sport. Is mantap iki, guys. Ceplok. Nah, iki ternyata ana robot iki ning jero. Oh, iki berarti iso dirubah dadi robot ya. Dadi robot iso, dadi mobil ya iso. Oke, ya wis kayak kene ya. Lanjut maneh. Ewangi ya, guys ya. Oh, iya apa iki biru-biru. Ngelumping iki, guys. Ternyata ono mobil ambulans. Nah, mobil ambulane warnane biru. Is mantap iki. Ya wis dikek kene ya. Delung to. Oleh akeh dolanane ya. Dilanjut mana ya, guys ya? Yo mubeng-mubeng sik. Nek menawi se ono tunggale. Sis. Aduh, mantap tenan iki, guys. Oleh neh iki mobil opo iki? Mobil balap padha wae yo, tapi warnane kuning. Power 29. Wis. Need for speed. Wis, artine opo, Jal? Roh apa ora? Yo padha nek ana kudu yo ora roh. Kayak gini ya. Wis, mantap betul. Oleh iki dolanane. Lanjut mana ya, guys? Neng pura ya. Kuning gini-gini ke onong ya, guys. Dolanane neng diki, guys. Iki neng kerusuk-kerusuk kan. Pala teman raketok ya. Jelengah. Warnane abu-abu. Polite. Nah, iki jenenge mobil polisi yo, guys yo. Nah, warnane abu-abu. Mendak ning kene wis suwe apa yo? Rupane asik ngene yo. Wis mantap tenan oleh akeh iki dolanane. Wis yo digoleki neh yo. Du. Golek dolanan ning semak-semak. Iki ana aneh-aneh. Apa iki njungkir iki? Hes.
Oleh mobil nih, mobil balap 07 Helix Swiss, mantap tenan. Warnane merah. Loh, guys, oleh lagi ya. Wis mantap tenan. Yuk dilanjut ngelek maneh ya. Sapa ngerti isih ana tunggale ya. Bedilane ana, mobil robot eneng, helikopter eneng, bab itu yo eneng. Lanjut maneh. Oke, guys. Yuk cus. Kita cari lagi. Mantap tenan. Kok iki ternyata robot iki, guys. Deleng ah. Wis mato tenan iki robote. Robote duwe sayap karo duwe sungu. Wis mantap tenan iki. Iki nglawan dirimu mesti dirimu kalah iki. Iya apa ora? Ini opo iki gak ngerti aku. Ngerti ku nggo robot. Oke, guys. Wis mantap dia dek ini ya. Isuleh haki iki, guys. Jajal ya diitung ya oleh biro iki mau dolenane ya. Oke. Siji. Loro. Telu. Papat. Lima. Enam. Pitu. Wolu. Songo. Sepuluh. Nah, ini hasilnya ya. Iki hasilnya ya Wak Dewe. Oleh 10 dolanan dapat 10 mainan. Nah, akeh banget to. Wis mantap tenan. Oke. Ya wis ngene ya. Matur suwun wis mbok delok channelku, wis mbok delok YouTubeku, aja lali like, komen karo subscribe. Oke, guys. Terima kasih. Dadah. Sampai berjumpa kembali. Oke. Thank you.